Nggih paling ndak jenengan ngertos bahwa agama ini agama solusi, agama yang orang ndak baik diajak napa? Baik, yang sudah punya masa lalu salah ya tidak boleh putus asa. Ono sing salah perilaku, ono sing salah nasabe, ono sing salah alamate. Tapi apapun itu Islam memberi napa? Harapan, memberi solusi. Kalau awas ini tentang tafsir Tobari, tafsir sing dawuh Imam Nawawi, sing didawakan Sayyid Muhammad, lam yusannaf fil Islam mislu, tafsir yang dalam sejarah Islam tidak ada yang dikarang yang menandingi tafsir napa? Tobari. Nah, ya rasa tuku regane larang. Jumlahnya 14 juz, 14 jilid. Tukune ya bot, sinaune abot. Angel senawa. Maksud kula badhe matur mengke kula nyuwun Ki Mansur lan Gus Afif Munib maos burdah. Agama niki agama solusi, agama memberi harapan niki nggih. Kan wau kan kuliah ibadil ladina asrafu ala anfusihim la taqnatu mir rahmatillah. Wahsy yang membunuh Sayyid Hamzah itu kan ingin Islam, tapi dia punya masa lalu yang tidak baik. Semua kesalahan pernah beliau lakukan. Dan yang unik dari agama ini, wong sing nakal kepengin anut Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Iku nunjukno betapa agama ini bagi fitrah salimah, bagi orang yang baik atau yang ingin baik, meskipun sedang buruk. Saya ulang lagi, meskipun sedang. Iku kepengin anut Kanjeng Nabi. Mana yang memiliki diterangkan asbabun nuzulin itu kita ini orang jahiliyah yang ngomong kita orang jahiliyah ini semua keburukan pernah kita lakukan. Padahal kita tahu apa yang dibawa Muhammad itu benar. Nah itu terus piye carane anut? Nggih, carane ikut sementara kita kadung punya masa lalu. Nggih, bagaimana kita ikut sementara kita kadung punya napa? Masa lalu. Kalau wawas ya. Bismillahirrahmanirrahim. Dzikra lana annana san asabu dzunuban idzaman fil jahiliyah. Falamma ja'al Islam asfaqu alla yutaba alaihim. Jadi Kanjeng Nabi itu figur yang menarik. Orang-orang jahiliyah yang pernah zina, pernah bunuh orang, pernah dosa itu ingin Islam, tapi mereka takut Islam itu mengharamkan itu semua. Apa kita diterima masuk napa? Islam. Umpama Nabi juga menarik. Niku gak mungkin mereka kepikiran ikut. Paham ya? Yang mahal kan orang yang sedang kafir saja, sedang nakal saja tertarik ikut. Cuma mereka pantangan karena pernah masa lalu yang buruk. Kula waca ge. Kala nak kowe kan gak kancamu ora kepen anut. Lho anakmu lho karepe moh. Babonmu lho bojomu iku karepe. Amit tenan nasibem wis. Makane toha iku mergo dobraki. Kadang nekani pengajar dobraki. Ya. Qala haula'il musyrikun min ahli Makkah qalu kaifa nujibuka wa anta tas'um anna man zana aw qatala asyraka birrahman kana halikan min ahlin nar faqulu hadhil a'mal qad amilnaha. Jadi mereka secara haru datang ke Rasulullah, ya Rasulullah kita ini ikut engkau, sementara menurut agama engkau zina enggak boleh, bunuh enggak boleh, ini itu enggak boleh, sementara itu masa lalu kita semua, ini lalu gimana? Akhirnya Allah dawuh kowe ora usah putus asa dengan masa lalu Anda jenenge latak natu mir rahmatillah. Jadi agama ini ya solusi bagi yang soleh, yang sedang soleh, bahkan yang sedang tidak soleh. Jadi cek masih dikasih harapan latak natu mir rahmatillah innallaha yaghfiru dzunubana jami'an. Terus niki untuk nutup juz surat Az-Zumar ya. Niki kula mengke badhe maknane niki mengke Ki Mansur maca burdah sebagian terus nggih pun terus bareng. Diwaca kabeh sampeyan ora paham kesel malah ribet. Ini kalau waos carane ulama ngelem Kanjeng Nabi. Kalau waos mawon ya. Mengke Ki Mansur sing ngono. Kalau waos riyen Ki Mansur. Burdah ngelem Kanjeng Nabi niku di antara madhe ya khairoman, api-api wong. Nggih dirungokno mawon. Ya mama kang nejo sapa al-afuna wong sing golek keapian, sahatahu ing pelatarane man. Jadi semua orang itu ingin sampai pelatarannya Nabi, terase Nabi karena berharap pasti mendapat kebaikan. Termasuk tadi orang yang sedang musyrik dan punya masa lalu yang buruk itu kepikiran Nabi itu jadi solusi. Sementara kita wis kiai kadang ora solusi, problem. Lho Tuhan hati kegiatan ra urip. Akhirnya orang kegiatan ya digawe
Ya cerita kowe aku ora nyindirmu balik dia kowe wae. Hisabe kan enteng loh. Akhirnya percaya ning akhirat nuntut aku malah tuntas. Men. Lah terus sakyan, oleh goleki nabi ku sakyan. Sakyan iku kelawan tumandang, maksudnya tenanan. Sa'i iku mlaku ana mlayune. Dadi nabi itu saking baiknya. Setiap yang datang ke beliau itu sambil lari, saking yakinnya dapat kebaikan. Ngomong nggak diundang kayak doa kan molat teko ta ora. Nabi itu tidak seperti itu. Saking menariknya, wong pelayan jenis sakyan. Lane kabeh ibadah iku kudu ana mlayune. Kula sering ngomong teng Kangkang, mbah pira kadare nek ana bel jamaah iku mbok ana mlayune. Piye-piye ayate fafirru ila ana mlayune. Ana wasari'u kesusune. Aja kok ki Jawa, lon-lon asal kelakon. Nek kebaikan ya ora oleh dul. Dadi kena aji jalalan mlayu, ana sing tiba-tiba niku. Macem wae. Macem salah. Niku tangi. Sakit bro emune blak tiba. Wa fauqa mutunil anjuk. Ana sing maca ainuk lan sadure unta-unta sing kuat arusumi kang ngidai bumi. Walhasil iki cerita kuno. Soal kendaraan kan cerita kuno, wis gak penting, sementing ku sowane iku kesusu. Lah Kanjeng Nabi ku sapa? Waman lan wong. Gua kang teman al ayatul kubra itu jadi ayat sing agung limu atabirin ke wong sing gelem belajar. Nabi itu menjadi simbol besar. Karena tadi umumnya orang itu hanya menjadi harapan bagi yang mencintainya. Nabi itu bahkan jadi harapan bagi yang sedang tidak mencintainya. Itu kan luar biasa. Itu jelas ning Tabari qala haulail musyrikun coba. Lho ke trimo P3 ra dadi harapan PKB, PKB ra dadi harapan PDIP. NU ra dadi harapan Muhammadiyah Muhammadiyah. Kita beda ormas, beda partai bisa enggak saling jadi harapan. Nabi itu saking luar biasanya, beliau itu Sayyidul Muslimin tentu jadi harapannya orang musyrik. Sampai mereka bilang, wah sebetulnya ikut Muhammad itu baik, sayang kita punya masa lalu gini-gini. Ayolah kita datang supaya jadi solusi. Loh, wong kok jadi harapan musuhnya rasanya apik wong. Wong sing seneng tuh wae ora problem. Wah, iku ora disambut, ngambek. Iya tenang, gak disangoni, gak balik kan. Jadi kita ini kadang gak jadi apa? Solusi. Dan Nabi itu orang yang waman huwan ni'matul usma li muhtanimin. Orang yang waman huwan ni'matul kubra, waman huwal ayatul kubra li mu'tabirin, waman huwan ni'matul usma li muhtanimin. Wamanan wong wa kang teman nikmatul usma iku nikmat sing agung li muhtanimin kedhe wong sing gelem njupuk ghanimah, mesti sing gelem manfaatnya ke hake Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iki kados wau kula cerita bolak-balik. Nabi itu kadang kados tiang awam. Artinya tiang awam itu pakaian ya umumnya daerah situ, ibadahnya kayak umumnya orang. Supaya Islam ini tidak berat. Ketika ada petani makmum muat gaya kiai, gaya mursyid thariqah, ngimam ini suwi, gaya kiai. Sing makmum gaya petani, gak seneng imam suwi. Lalu Nabi ku bela sing petani. Bela sing mestinya Nabi cara kowe dadi kiai bela sing salate suwi. Sawangane kan kiai tenan ngono. Tapi Nabi malah bela sing petani. Afatanun anta ya muat. Akhirnya Islam nggak jadi problem. Jadi wong misalnya supir bis kepen sholat ya monggo, wong sediluk wae, no? Paham ya? Nek pidato aja suwi-suwi. Amplop wis kadung di staples. Iya, sediluk lah ya padha wae. Nek badal diunus ya. Mulane kalau dikonco genteni Mbah Mun wis bareng sangoni sithik, mosok jate Mbah Mun sampean. Sing lucu panitiane, ya tak unus kok. Mergo badal apa? Badal. Ya agak-agak. Eling-eling ya, dadi ciri khas Nabi ku wong sing ora percaya wae berharap. Mulane ora ana wong apik kados Kanjeng Nabi. Paham ya? Mulane contohnya Malik kados Nabi Musa. Fir'aun ora mangkel mbek Musa. Mulane ngaji Quran kados kula minimal kados kula. Syukur-syukur kaya Imam Ghazali wis ora ngarah kabeh. Fir'aun ora musuhe Nabi Musa. Kowe misale wong PKB, wong P3 ra juk ndongakno iki urusan partai wae. Kowe wong NU Muhammadiyah ra juk ndongakno, Muhammadiyah wong NU ra juk. Beda ormas beda partai koyo berat. Tapi saiki sampe do afian kabeh. Kayak iki cerita ilmu ora ana sentimen apa.
Lha iku Nabi Musa rak musuh Firaun. Ketika ana bala, ana musibah, ud'ulana rabbaka bima ahida inta. Ndekne roh nak sing mandi dongane Nabi Musa. Lah saiki wong sing ngaji toha ora mesti yakin nak toha iku dongane mandi. Lho ki padha NU ne ora mesti lho wong yakin donga mandi. Lha iku Nabi ku saking tope, musuhe yakin nak dongane iku saking beda nya Nabi ora Nabi ku beda. Dong ya. Ketika Mekah iku kuhitu sak asire wong kafir marani Kanjeng Nabi ora terus marani dukune Abu Jahal. Oh serah Abu Jahal sakase ngene. Tetep ditugole iku Kanjeng Nabi. Ya ana umat njuk donga. Ono sing percaya wae ra pati percaya kemana. Kita maksud sing percaya wae ra pati. Anak ngidol anak kowe ini, ora ngarah. Bojomu mene ora ngarah. Jajal bojomu takoki. Tokoh idolamu sapa? Mesti nyebut. Mesti ra nyebut kowe yakin. Ayo jawab sing ngaji. Bojomu takoki. Tokoh idolane sapa? Nyebut kowe ta jawab. Ayo jawab. Nah ana sing yo tak kei dhuwit yakin. Malah aja takokno ya. Kecewa. Jadi wong nak ngaji Quran delok cerita-cerita teng Quran. Wong kafir ku musuhe Kanjeng Nabi kok nak ana problem matur. Betapa beliau itu jadi harapan hatta ala adai. Hatta li adai. Lho iya lagi Mansur Nabi Musa ketika ana adab. Firaun ya digoleki Nabi Musa ora kok pepeh dekne kancane Korun. Firaun nak pleke Korun. Pleke Haman, kanca ngopine kan Firaun, Korun, Haman, pleke. Kok kanca rokok, kok kanca ngopi. Mbok kanca wifinat, wifinan. Jadi sing digoleki sapa ketika ada musibah? Musa. Kayak apa Nabi itu beda dengan kita wong sing ra seneng wae memberi harapan. Apa jadi tangguhan apa? Harapan. Iku jenenge waman huwan ayatul kubra lil mu'tabirin wa man huwa ni'matul usma lil muqtanin. Dadi kabeh tetep digoleki Kanjeng Nabi. Yo, ya wau. Mulane kula ambek tafsir sinten Tabari, paham ya Mansur ya. Qala haula il musyrikun. Dadi cara tafsir Tabari asbabun nuzule justru omongane wong-wong musyrik. Kita ini tahu bahwa yang dibawa Muhammad itu bahaya, mereka masih jangkar, tapi kita mau Islam takutnya kita punya masa lalu. Dan masa lalu kita ini buruk, apa kita diterima? Terus matur Kanjeng Nabi dan ternyata diterima dengan segala masa lalu yang seperti itu. Berarti apa? Fakana Rasulullah SAW itu marjuan, orang yang jadi harapan. Mulanya tegene Quran sampai nak maca Quran minimal maca kayak aku. Ibu Nabi Soleh ketika jadi Nabi terus diajaran yang beda dengan ajaran mereka. Itu mereka terbilang kot kun tafina marjuan qabla hadza. Engkau ini orang harapan kami. Lah nak Tuhan tidak wakat, kowe iku sapa? Nabi itu ciri khasnya musuhnya ngakoni nak marjuan, orang yang jadi harapan. Lah maca Quran udah plang-plang sak kabeh. Tapi ya apik cek maca Quran. Mergo mau ke matur nak semaan padha wae. Alimun hakim diwaca apa? Hakimun alim abrak kae. Sing nyemak delok pojok tok. Di seribet. Delok bare. Kowe gedeng wong kok gedeng wong semaan dosa. Kowe dukung wong kok dukung penculotan koyo ngene biasa rasa komen susah ya apa. Ya terus niki bukti kita beda ormas, kadang beda partai wae ndak saling percaya urusan donga. Ya meskipun ada yang percaya tapi kan untuk buat tertentu, no. Mulane anggere ana kiai kok beda ormas wis ngaji wis top tenan berarti. Mergo dadi harapan berbagai pihak. Paham ya? Wis kondang berarti wis nglewati batas. Berarti wis pira kadare untuk wirasa napa nabawiyah. Mergo wis dadi harapane wong sing lintas partai, lintas ormas. Kaya Kanjeng Nabi, ya tentu hidupe Kanjeng Nabi wong karuan musyrik lho Mas niku. Qala haula il musyrikun cara tafsir Tabari. Kita ini tahu ajarannya Nabi Muhammad itu benar, tapi kita mau ikut, kita pernah melakukan seperti ini. Terus turun latak natu berrahmatillah. Apa meneh kowe? Sarep-arep swarga. Ya Allah, kita bawa jalalen, bawa sawi. Sampai nak ngaji jam 11 Gusti kula teko jam 7. Ngajine esuk teko bengi. Malah ndago santri iku anak-anak jogemen. Dosa kok itu ngaji esuk teko dalu. Iku ora sregep nggago santri ya anak-anak. Tuwak-tuwak kok nggago apa? Memang santri ra butuh ketenangan enak.
sumpah-sumpah kabeh korbane wong liya. Ya dadi nabi wa man huwal ayatul kubra li mu'tabirin wa man huwan nikmatul usma li muhtanimin. Di kula suwun makanya ayat-ayat sing turun niku yang digembirakan nabi tidak hanya yang sekedar Islam, tapi yang kafir pun difasilitasi iyan tahu yughfar lahum ma qad salam, bahwa yang kafir pun sekali mau berhenti yughfar lahum ma qad salam. Artinya agama ini harapan.